ngertenano para manungsa sugih kondo pancen akeh pola ngertenano uga manungsa dhewe mlarat bola padha minggat. Pitik cilik nutuli dedak tumindak becik mesti kepenak menyang kali manggul watu ojo lali salat limang wektu sego pecel lawoe rambak donya kecekel akhirat kecanda. Iwak teri sambel kemangi anak bebek jenenge meri nek iri mbok yo disaingi aja malah rasane ning mburi nek iri mbok yo disaingi aja malah rasane golek kayu-kayune jati bojo ayu nglarani ati golek banyu tekan Jerman ora kudu ayu sing penting nyaman lambi suwek buntel apem senajan pesek penting gawe ayem. Ya Allah jenengan takdirno rawan Joko dudolan rondo jodohnipun dicedhakno bangun